ae nang dikerjakno. Ket mau kok meneng ae. Rafael bingung lho, Bu. Ibu malah wis jelasno ket mau sih. Kok sih bingung ae. Ih, ket mau lho sik kosong. Ayo cepetan dikerjakno kok. Gak entos-entos ae ket mau iki. Uruke arek mbok sing sabar ta jenenge arek cilik. Ibu iki lho gak ero ket mau iki aku tak uruki tak jelasno. Iki lho gak entos-entos gak mudeng-mudeng. Awak meneh sekolah ku lapo ae, mosok ngerjakno ngene kok gak iso-iso. Wis nyingkri ya, aku wis nguruki. Lek ngene gak dadi tambahan sakno areke. Wong arek cilik kok diseneni ae. Nyingkri ya. Ya wis Aku ae. Yo. Lah koyo ngono, wis jelas to Rafael sing dijelasno Mbah, paham to? Nggak ngerti, Mbah. Astagfirullahaladzim. Mbah ket mau ngoceh ku gak mudeng. Enggak bingung, Mbah. Ya Allah, lah ket mau iku Mbah ngomong iki gak dirungokno ta. Wong jelas-jelas lo jelas balik oleh terangno, gak mudeng ae ta. Ya Allah, aduh, anak sapa sih arek iki? Sok ngene gak paham soal gampang kok ngene ya Allah, ngelu aku rasano. Apa Bu? Kok ket memureng-mureng ae sampean. Jenenge arek cilik, dadi lek nguri ya jatuh ngamuk-ngamuk. Anu ibu sirane ngelu ya. Aduh, rasanya kok kudu emosi aku. Wis urukono ae anakmu iki ya. Aku tak anu istirahat sik nang kamar tak tutup serapet wis ngamuk-ngamuk kok gak apa-apa. Anggite gampang ta nguri anak. Kandhane ket mau menguras emosi kok. Ayo nang diajari ibu neh, sing ndi sing mari? Ket mau lho iku mau, ket mau tak ajari ya iku ae diajari mbahmu ya sik iku ae. Peh.